panem tarana swabane walang kang alisik gegodhongan tan ana opah samirana datan lumampah hanamung kapyarsa swaraning pradangga gulebyaring ombak seganten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sajek pun radi ngantuk menika. Kula bali sepisan malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang jawab salam kula dongaaken utange BRI Mandiri BCA sah. Ingkang dereng jawab salam kula mugi-mugi rabi meneh. Nggih kula nuwun langkung rumiyin saderengipun kula murakani inggih menika godheng wayang beber. Langkung rumiyin kula ngaturaken wilujeng dalu dumateng para sesepuh ingkang nuntun pakurmatan Kyai Jadul Maulana, ugi Bapak Sujiwo Tejo, ugi para lenggah kakung miwah putri ingkang boten saged kula sebataken setunggal Bapak setunggal. Karahayun kawilujengan turunan pepadang sosih nugraning Gusti ingkang akare luka mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya. Mugi godheng inggih lampahing wayang beber wiwit purwa madya wusana kanthi manggih rahayujeng awit donga pangestu panjenengan. Allahumma amin. Ana ing sakwijining dina ana ing pinggiring segara nek basa Indonesiane di pinggir lautan ada sebuah kura-kura yang sangat menderita dan kelihatannya teraniaya oleh sekelompok manusia yang tidak punya adab. Bahwasanya walaupun hewan dia punya hak hidup, dia juga punya martabat karena adalah ciptaan yang maha kuasa. Namun demikian, seorang manusia yang notabene ciptaan Tuhan yang maha kuasa lebih sempurna dari kura-kura, justru dia dengan enaknya melenggang, mencampakkan, menghina, dan menghembaskan si kura-kura. Selang beberapa detik kemudian, datanglah seorang pemuda. Dia dengan perwujudan satria, namun sebetulnya dia adalah seorang nelayan. Siapakah dia? Adalah
Orasi Mataru. Manusia, kok tega sekali engkau menganiaya binatang, yang mana binatang ini sudah tidak bisa berupaya apa-apa, namun kalian tetap masih menganiaya. Bagaimana rasamu? Bagaimana jiwa kemanusiaanmu? Kalau diibaratkan di bahasa Inggris, hamboten hanggadhahi rasa ing pangrasa. Dumateng salah satunggaling titah ingkang sinebat penyu kala wau. Mengertilah, hei manusia, bahwa walaupun ini hanya sebuah binatang, berarti mboten ngantuk. Binatang itu mboten buah ning ekor-ekore saya enten mang digawe ngeten nggih mboten ngantuk kira. Musik jejering penyu gur cara-carane kewan tak labake kaya ngene iki bebasane aku ki mengedukasi. Yen menungso ki yo duwe jiwa kamanusan, rasa ing pangrasa. Ngaji ki ora mung ngaji sing diarani ngaji ning TPA, ngaji kitab, ning ana sing jenenge ngaji budaya, ngaji rasa. Nggih mboten nggih? Maka dari itu Orasi Mataru telah menyadarkan manusia-manusia yang menganiaya kura-kura tadi. Dengan demikian, si kura-kura telah tertolong oleh Orasi Mataru. Akhirnya si kura-kura menyampaikan, "Tuan, saya terima kasih sekali karena sudah tertolong jiwaku, dan dengan ucapan terima kasih ini nanti akan saya perkenalkan dengan ketuaku yang paling tinggi di samudera ini. Maukah Tuan?" Kura-kura, sebuah pertolongan saya tidak mempunyai pamrih apapun. Tetapi Tuan, permintaan saya ini mohon dikabulkan Tuan, wujud dari terima kasih saya. Ya sudah, kalau begitu saya ikut, namun bagaimana caranya? Baiklah Tuan, naiklah ke punggung saya Tuan. Handra ingkang puspita arum pasing samirana
satya kang aran Urasi Mataru sampun tumuju wonten ing sakleling samudra. Ana ing kono Sinubya Subya bab endah ing maneka warna. Ternyata indah sekali ruangan yang ada di dalam samudra. Sinambi hangayuyu anggenipun para suka parisuka. Aku nyuwun kadang kula saking PCNU Solo Masura. Ayo Urasi Mataru iki disubya-subya nganggo gothekanmu simpenamu Masura. Kene Masura. Ayo munggah kene. Kene ngene Urasi Mataru karo Ratune Segara iso ngemati anggenipun suka parisuka. Badhe ngaturke napa niki Masura? Ajeng ngaturke jungkir push up ya ora apa-apa. Nah, penak mawon. Nggih, monggo. Kangge libur para rawuh, para bini sepuh. Sugeng dalu. Nai jungkir balik napa push up nang spot jam kula ningali mboten saged nih, sampun kesel ningali. Dadar mlebu taruna. Ora apa-apa anggota NU iso dadi taruna kan. Berarti melu taruna unggulan. Tarunane mung truna cubluk. Tepuk tangan Bapak Ibu. Wah, pun iki wonten maji tak sawer ning omah iku. Ngapunten namung saged nulis geburitan. Iya ora apa-apa. Bapak sak gaduh-gaduh klungsu. Udu-udu klungsu ora apa-apa to, Mas. Kok fungsine mung nemu tengah jangan rika. Engko tak bagi, engko pokoke tak kei uang transport meneng wae. Aja mung sapa-sapa. Ya, sok PBNU nggih. Kiai. Wah, kula mboten melu-melu niki. Ora wong iki aku ora usul ora apa kok wong aku ngelingke kok ngono. Wah, iki wong seni koyo ngono ora penting kok. Sing penting yo rukun sedulur kah ayo wis. Ayo dimulai none. Apa ta kuwi? Ya setengah geburitan kula. Srengenge angsup sore iku. Lintang-lintang jedul bulan tanggal 13 ngaton Siti kang lungguh ing antarane kasabaran lan kasantosan neng kene aku ngitung tetes mboko tetes bekas udan sore mau kang tiba ing pangkonmu neng kene aku ngitung gotro mboko gotro guritmu marang kabeh kang mapan ana pangkonmu Siti kang lungguh ing antarane kasabaran lan kasantosan parajabu bisa nandur winih turi kang karoban berkah Siti kelir mapane lakon aku ngantu ceritamu sesuk matur nuwun.
tepuk tangan Bapak Ibu, anggenipun masuk ngaturaken kedulitan. Jadi pintere rau ngerti aku. Kembali ke laptop. Selanjutnya dengan bersuka hati Urasi Mataro telah menerima suguhan kenikmatan yang ada di sebuah kerajaan di bawah samudera. Namun Urasi Mataro teringat selama 5 hari dia di dalam samudera, dia merasa masih punya tanggung jawab kepada generasinya. Untuk itu Urasi Mataro mohon izin kepada Sang Ratu bahwasanya segera kembali ke daratan untuk meneruskan apa yang menjadi tanggung jawabnya di dunia. Akhirnya Sang Ratu menyampaikan, boleh Tuan Urasi Mataro kalau memang mau kembali ke daratan, saya mewakili seluruh rakyat saya sekali lagi mengucapkan terima kasih atas pertolonganmu kepada rakyatku yang teraniaya. Dan semua apa yang kamu lakukan tidak akan terlupakan oleh kaum-kaumku dan rakyat-rakyatku. Untuk itu saya titip sebuah kotak. Jangan sekali-kali dibuka kalau belum sampai ke daratan. Begitu ya Tuan, akan saya laksanakan dan saya mohon pamit. Setelah Urasi Mataro sampailah di daratan, teringatlah pesan dari Sang Ratu bahwasanya untuk membuka kotak yang telah menjadi titipannya tadi. Setelah kotak dibuka, Urasi Mataro tidak bisa melihat apa-apa. Dengan dia mengheningkan cipta kepada Tuhan Yang Maha Esa, mohon petunjuk agar bisa melihat alam semesta. Akhirnya dengan keheningan Urasi Mataro terkejutlah. Bangunan-bangunan yang dulu telah berubah. Terjadilah kebakaran, terjadilah bencana alam, angin, terjadilah banjir, sehingga porak-poranda alam semesta. Ini semua ternyata adalah perbuatan manusia
yang tidak mempunyai etika dan mementingkan dirinya sendiri. Akhirnya Urasi Mataru memohon kepada Tuhan Yang Maha Esa, mudah-mudahan kejadian seperti ini tidak terulang kembali, dengan merubah atau mengedukasi kepada sanak saudara famili, tetangga, untuk merubah mindset saling welas asih, gotong royong, sopan santun, tepo slira. Ingkang salajengipun habuk bilih mangke boten alangan rubeda kalis lir ing sambikala, kula aturaken linggih donga tulak singgah. Singgah kok singgah tan suminggah durga kala sumingkir sing asirah sing asuku sing awulu sing abau duh Gusti ingkang akar jagat, mugia sedaya panyuwun kula panjenengan ijabahi tinebena saking sekolah memol mugi sedanten manggih rahayu lijeng lir ing sambikala. Sing tenggak kelawan buntut sing atan kasat mata mulya ing ngatal mekaten kala budhaipun linggih wayang beber ingkang kolaborasi kalian PCNU Solo, PCNU Brebes, ugi PCNU Ngayogyakarta. Ambo bilih wonten kekiran anggen kula ngaturaken kula nyuwun pakapunten. Akhir kalam wal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.